Man utawi sapane wong iku ta'allama belajar sapa man baban ing sakbab minal ilmi saking ilmu ya'malu kang ngamal sapa man bihi kalawan ilmu awalam ya'mal utawa orang ngamal sapa man bihi kalawan ilmu kana mongko ono sapa man iku abdola leuwih utama min ayu sholliya saking yento salat sapa man alfa rakaatin ing 1000 rakaat apane tatawuan sunate. Masih seputar keutamaan ilmu. Dauhan Kanjeng Nabi Muhammad SAW, man ta'allama baban minal ilmi, sing saha jalma kersa belajar satu bab saja daripada ilmu, ya'malu bihi awalam ya'mal, rek dikerjakan atanapi hente. Jadi barang siapa yang mau belajar satu bab saja daripada ilmu, baik ilmu tersebut diamalkan ataupun tidak, kana abdola min ayyu sholliya, maka untuk orang tersebut lebih utama daripada melaksanakan sholat sunat 1000 rakaat. Jadi keutamaan nuntut ilmu sakbabna hungkul, rek diamalkan atau diamalkan, itu pahalana sama dengan melaksanakan sholat sunat 1000 rakaat. Jadi tekudu ayah bahasa kieu, jangan ada bahasa seperti ini. Ngapain nuntut ilmu, bisa gente date pinter-pinter atanapi kantun ka ilmu loba diamalkan ente. Enggak ada bahasa seperti itu. Ya, ketika kita nuntut ilmu tidak dapat ilmu misalkan, tapi kan pahala dapat. Jadi ketika kita nuntut ilmu, meskipun kita tidak mendapatkan ilmu ataupun bahkan dapat ilmu tapi kita tidak bisa mengamalkannya, cuma pahala itu akan tetap ada. Pahalana sama dengan melaksanakan sholat sunat 1000 rakaat. Tinggal ngingki cicing wae nuntut ilmu. Terus waqala landau sapaan nabiu Kanjeng Nabi Muhammad SAW, man zaro aliman, man utawi sapane wong iku zaro ziarah sapa man aliman ing wong alim, fakaan nama zaroni mongko koyo-koyo olehe zaro sapa man ing ingsun, mongko koyo-koyo oleh zaro sopoman ing ingsun. Waman lan utawi sapane wong iku sopaha salaman sopoman aliman ing wong alim, fakaan nama sofahani mongko koyo-koyo olehe salaman sopoman ing ingsun, mongko koyo-koyo olehe salaman sopoman ing ingsun. Waman lan utawi sapane wong iku jalasa lungguh sopoman aliman ing wong alim, pakaan nama jalasani mongko koyo-koyo olehe lungguh sopoman ing ingsun. Fid dunya ing dalam dunia,
Waman lan utawi sapane wong iku jalasa lungguh sapa man. Waman lan utawi sapane wong iku jalasani lungguh sapa maning ingsun pid dunya ing dalem dunya, ajlas tuhu mongko ngelungguhaken sapa ingsun ing man, mongko ngelungguhaken sapa ingsun ing man mai sertane ingsun yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Hadis ini membahas seputar keutamaan berkumpul dengan orang yang memiliki ilmu. Di dia mai pahandi dia antep keun itu. Naon itu tungguan. Manzaro aliman, sing saha-saha jalema zaroh kepada orang alim, pakaan nama zaroni mangka kaya-kaya eta jalema zaroh ka kami, saur Kanjeng Nabi. Jadi nalika orang zaroh teh nepangan kepada ahli ilmu, itu seakan-akan kita zaroh kepada Kanjeng Nabi, menemui Kanjeng Nabi. Wamang sofaha aliman, dan barang siapa mau bersalaman dengan orang alim, fakaan nama sofahani mangka kaya-kaya, ataupun seperti halnya orang tersebut salaman dengan kami, kata Kanjeng Nabi. Waman jalasa aliman, dan barang siapa duduk bersama orang alim, pakaan nama jalasani, mangka seakan-akan dia duduk dengan kami, kata Kanjeng Nabi, fid dunya, di dunia. Waman jalasani fid dunya, sing saha-saha jalema kersa calik sinareng Kanjeng Nabi, sing saha-saha jalmi tiasa calik sinareng Kanjeng Nabi di fid dunya, waktu di alam dunia, ajlas tuhu mai yaumal kiamah, maka pasti orang tersebut akan duduk besertaan Kanjeng Nabi kelak di hari kiamat. Calik kumpul sinareng ahli ilmu itu kelak di akhirat akan kembali duduk dengan orang tersebut, sedangkan pahalanya orang yang duduk dengan ahli ilmu di dunia itu sama dengan duduk besertaan Kanjeng Nabi. Ku sebab waktu di alam dunia pernah mendapatkan pahala duduk beserta dengan Kanjeng Nabi, maka di hari kiamat pun akan duduk besertaan Kanjeng Nabi. Simple. Jadi kalau kita ingin sekedar hanya untuk masuk surga, ya rajin-rajinlah menuntut ilmu, dan juga rajin-rajinlah hormat kepada orang yang memiliki ilmu. Tapi kalau ingin pintar, ya belajarlah, belajar.